Asline wonge wong sakmene ya omong dikon jogon tapel wates. Sapa wae sarep nggone Padepokan Toyo Arum iki dina ora bakal bisa. Bapak Resi Kramat Gantung mintukase kaya ngono. Dadi bener. Sapa sing kok begal kene, hei? turune kalau wau sing nggawa sangu akeh disinggahno kula nggih. Ayo tak penyinggahno. Kula nggih sampun. Oh, iki entuk iki. Entuk iki mau. Bare entuk iki mau. Entuk napa? Jelasin apa lho? Jelasin. Iki cetha sambang dalan. Oh, golek-golek Sambang dalan. Begal rampok. Mboten, kula niki mboten sambang. Kadang satele dalan. Lumrah kula klitu mriki lumrah. Lumrah piye? Nggih niki dosa kula kok. Dosa. Desa. Dosa. Dadi iki wis teko desa toko. Yo, Toko. toko Toyo Arum iki. Toyo Arum. Ayo. Balik. Mundur. Bener lho iki. Aku arep nang Toyo Arum. Nggih. Yo kene kok alang-alangi, hei. Nggih lumrah kula alang-alangi. Kula nono mriki kok. Nek bener kowe wong Toyo Arum. Nggih. Takon aku. Angsal. Apa bener Toyo Arum ana bocah wadon sing jeneng Sriase? Wonten. Ayo. Balik. Nggih. Berarti maksa mlebet Padepokan Toyo Arum kagungan Kresana. Lho, ora ngerti iki apa ora kok riyen ditepuk riyen iki karep apik. Aku golek Sriase. Sriase iki arep tak lamar. Ampun gemen-gemen lho nggih. Sriase niku sing badhe ngayunake niku pun sampe-sampe tentara, bupati nggih enten, Nunuman desa enten. Niku ditampik. Oh, nek ora bupati aku. Sampe napa? Bupati lho. Alah, Bupati niki. Bupati Salokantara. Endra Lelono. Indra Lelono, Salokantara. Sampeyan bupati nek Yo. jeblok endi? Lho, ning duwite. Lah niki sing mari angel seperti Lho, nek lakon Sriase tak wengku. Nggih. Ira dadohi garwa Prameswari. Dalan sing grojal. dalan. Tacur kabeh. Saestu niku. Umpami pun dados garwa panjenengan. Dalan rusak sampean cor. Matur Wiwit saka Toyo Arum. Nggih. Saloka Jenar tak pasang talang tak gerojok duit. Wah. Nggih sae. Bejane Sriase kagungan Kresana. Lho ya mesti bejo. Pangapunten nggih. Ampun sakniki badhe kepanggih kalih Bapak Resi Kramat Gantung, kepanggih kalih Sriase. Benjang mawon. Lah perkara napa? Wow, Bapak Resi Kramat Gantung pun wintungkas kados ngeten. Sapa wae sing arep mlebu ana padepokan iki ora bakal bisa. Mergo iki ditiwancine Bapak Resi lagi. Wah, kowe aja kurang ajar lho. Kanjeng niki mesti rekayasa. Salokantara nganti Toyo Arum iki mlaku sikil tidak meletek kok kon balik piye? Nah, mboten rekayasa niki. Kowe mesti ngerti karepe to. Oh, kulino niki aku ngerti. Wis, Alah, jalan piye? Niki punit, niki tok 400 niki ora jaga. Oh hati-hati dulu. Iya dene. Apa masih? Niki lho. Sampeyan bacot. Iki ngutungane kalau kula. Oh niki kula paring niki nggih. Dop iki.
plete kowe. Mulane aku mah ngene iki lho ngene iki. Sing kanggo. Barang ora kanggo kok diopeni terus iki. Terus. Iki aku lek ngomong to ora kok. Lah kowe kurang ajar kok ngomong piye? Jarene entuk. Lho iki pentek terus kowe padha ae. Aja pentek jodot kok malah sih. Arep ngomong kok malah ngotot. Ora kanggo. Ora tau Kang. Tak idone. Loh, ajar kowe sing kurang ajar. Ono kok. Wah, ngawur. Malah nyaduk. Wedon isen. Sing nyaduk ono kok. Ayo, ngawur entuk mlebu ora? Angsal. Nggih. Ampun damel geger terus. Lho, ora aku kondur dene apik. Sastro nggih. Yo, ayo.